Mudar kowe mudar apa? Ya, lena pangendawak cacake kalonjana. Nggo ngopo? Nggo makane kowe. Wah, setan. Aja pamer. Ketiban tumbak, endi tumbakmu urung dicupuke. Tiban tumbak jebol dadamu nganti iso gawe mbledhos. Wetengku bumi langit tangkep. Ayo, ungalno dadamu nya. Wedan mletik metu genine. Kandhane mula aku ora nggawa rek. Kowe ngapain nang reng? Ora apa-apa ndelok kowe. Hati-hati ngundak kena pegaman, nganti kowe kena pegaman tak nyemelangit to. Aku nek perang biasa tatambi omong-omongan niki ora. Asale canggel eleng kok ya. Terus barang nanti ngono nganti ana apa-apa dipenake mah. Dian ki menungso apa iki? Menungso apa? Wis ora apa-apa to, diamu dadi kono mati ya. Kok gleleng kowe, Wer? Tumbak ditutuke cengel kok tang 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 tang. Cah ampo. Ora usah gumun. Butuh tela ora? Oh, butuh tela ngapa? Golekke. Gang! Wedian. Gang! Rasa wedi, aku ki ora apa-apa. Santai wae to. Tak goleke mayit wedok apa? Mah. Mayit kok wedok, wah bocah kok glelenge ra jamak-jamak. Ono apa lho kareng? Bagong. Bagong apa? Bagong kok iso ambles bumi? Ora usah gumun mergo dinjingi karo adiku. Adi sampean Dimas Antasena. Ora setan iki. Mbok kula dinjingi ta? Nggih. Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. Iso wae. Arep kok pamer kaya Bagong. Nggih, ngosak asik Kurawa. Merem kok malah mlirik. Niki kira ya. Oh. Karo wong tuwa kok. Merem. Ngamet-ambekan. Wis melek. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane? Mangga. Carane? Sikile gedruk lemah ping 3. Niki enten kampase mboten niki. Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa? Batinmu muni mandeg. Gleleng saiki. Wah, sapa kae sing etok? Durma Gati Timbres dasmu. Blegegek sadulita mel. Anakku sing tak tresnani, anak Anung. Hanindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Aja kandhek ing pangucap nanging ngababaro dadi pakarti. Nala Gareng. Slamet nggonmu sowan ngersaning Bapak Tole. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sowanipun ingkang putra Rama. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang abdipun Nala Gareng kunjung ngersa paduka Kanjeng Rama Semar semban kula. Ndak tampa. Gawe gedhening ati ning wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa tampanana. Nala Gareng kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kanjeng Rama. Pangestu paduka amawahana kabagyaning gesang kula. Gawe bombong ati ning wong tuwa, prayogakna nggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi Rama. Petruk. Padha slamet sak praptamu Panakawan Petruk, anakku panenggak.
tansah pinaringaning kawidadan Pak bekti kula kunjung ngersanipun Bapak iya tak tampa pangestu ning Bapak Tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan ora liwat prayogakna nggon mulungguh sampun boten kirang prayoga nggih kula ngabiyantara ngersanipun Bapak anakku sing bagus dhewe anakku sing iso njunjung derajating wong tuwa Bagong padha kandir harja sak praptamu Bagong selamat Semar kurang ajar kancane do pakpek kok kowe kok Semar pangestunipun Bapak wilujeng niring sambikala sowan kula tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kaunjuk Bapak iya Bagong tak tampa pangestune Bapak Tampanana tole kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan amawana kabagyaning gesang kula Pak iya syukur gawe bombong ati ning wong tuwa dene ora mingkuh lawan dawing wong tuwa titik lungguhan iki anak-anakku tak timbali supaya sowan ning Karang Kadempel dina samengko wis mlumpuk aja kaget atimu dene sak gedhagan iki Bapak kok nglumpukke sangganing para kawula sak padukuhan Karang Kadempel mila ndadosaken kaget raos sing manah kula Pak kersane Bapak niku napa Bapak niku gadah damel pripun menawi kepareng kepedharing kathah dhateng yang putra Punala Garing kepareng kula nyadong dawuh lan Bapak menika disedya menapa kok benten nglarat ingkang sampun sedaya para masyarakat padukuhan Karang Kadempel dipun klempakaken wonten ing bale padukuhan menika kersanipun Bapak kados pundi menawi dipun keparengaken ingkang putra Petruk nyadong dawuh Pak enten napa Bapak nggadahi kersa napa kok anak-anak ditimbali sowan beda karo adat sabene monggo adat saben niku Bapak nek duwe niat napa-napa niku ora tau taren karo anak-anak ngerti-ngerti wis dadi anak-anak mingkari weruh ning kok ora kaya sagedhagan menika Bapak kok nglumpuhke anak-anak niku kersane napa kepareng ambabaron ingkang sejati ingkang putra Petruk nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama pingdanipun Bapak Semar semanten ugi ingkang putra Ragil Bapak kepareng kula nggih nyadong dawuh kagiat raos sing manah kula dene Bapak nglempakaken para masyarakat semanten kathahipun tanpa konsumsi babar blas. Yo kancane omong apik-apik kok kuwi mesti geseh lho Gong. Menika kersanipun Bapak kados pundi menapa badhe damel kelaparan menapa? Kepareng ingkang abdi pun utawa putra pun Bagong nyadong dawuh timbalanipun Bapak Semar. Menawi Bapak Semar gadah niat seda dinten menika Gong ora menapa Bapak niku ajeng pamit kalian masyarakat menika kula aturi paring dawuh ingkang tetela kula nedya nglumahaken asta anyuwun ngersanipun Bapak derek badhe dipun paringi pinten kemawon kula namung ndederek nek wong nyadong timbalan iki nganglungake jangga nilingake karna kata-katane aja padha Tru wong ki nek iso ki duwe ide dhewe-dhewe kowe nganglungke jangga nilingake karna aku nglumahaken asta nyuwun peparing dhateng sampun Bapak mugi pareng ambabaron ingkang sejati ingkang putra pun Bagong nedya sak biyantu dhateng putripun Bapak Semar menawi Bapak Semar saestu gadah niat ingkang ginebeng wonten tenenging penggalih sinengker wonten ing penggalih paduka Bapak kepareng ambabaron ingkang sejati sengking Purwa Madya lan Wasana kula nedya anelingaken karna anglumahaken asta Barataya ngemis meneh mugi parenga Bapak paring dawuh Bapak andra ingkang kosike ora ngawur sing suluk men dalange wae monggo Bapak kula aturi paring pangandikan
ngrungokke tembunge Bagong ki nek wong ora kulina mesti gampang nesu, gampang emosi. Ning gandeng bapak ki wis kulina, tembungmu mau malah nglipur atine bapak. Kene-kene rada maju. Aku tak kandha karo anak-anakku katelune pisan. Lala Gareng Petruk apa dene kowe Bagong? Andra ingkang puspita kasiring samirana mrih sekar gadung ngas kandanya maweh raras renaning driya nek kowe tak kandhani aja to kaget ya tole nek to anggap sepele pancen sepele ning tumrap wong tuwa kaya aku olah rasa kuwi kudu didhisikake tegesipun pripun Bapak paring pangandikan mekaten tegesipun pripun Bapak paring pangandikan mekaten wong tuwa kaya aku ki dikulinake ngonceki marang Sasmita mbuh Sasmita metu dalan sing kepiye ning tumrap Semar pendak-pendak ana kahanan ingkang ora sakbaene mbuh ingkang magepokan kelawan donya ingkang magepokan kelawan uripe Semar dhewe lan ingkang magepokan kelawan kahanan kiwa tengenku mau mesti tak pikir lah ingkang arep tak kandhakake iki olah Sasmita ya kuwi Sasmita ingkang wis ndak tampa metu marganing pasumenan. Walah nglumpuke masyarakat semenake kok ming rembug impen to Pak. Impen menika rak kembangipun tiyang tilem utawi tiyang nindra utawi tiasare. Tiyang menika menawi boten ngimpi menika malah justru le turu niku anger. Ha kok ping perkara impen kok dadak menyita waktu kula. Lek kula urip ning alam padang dadak sowan kersaning bapak ming perkara ngrembug babakan pasumpenan. Ning tumrap kula ya wigati lho Pak, bapak nyumpen napa kok semune bapak li menggalih sanget-sanget. Gong, bapak ki ming ngrembug impen. Ngimpi apa ya Pak? Engko tak tilene ning 1001 malam. Andel ora kowe. Apa-apa kok dileki nggon buku terus dituku dengkulmu mlocot kaya ngono kuwi ora entuk laranganing negara. Aku ora tau tuku lho Tru, aku ki mung titip padha wae titip karo tuku ki yo senengane kok kowe iki dilareni tok Gong kaya ngono kuwi mula kowe iki keluargamu murat-marit duitmu ora tok keke bojomu mung tok penting ki don kaya ngono kuwi kok sikik aja doting celebung. Nek kowe nganggep impen kuwi kembanging wong turu impen ku ora tau mbok gagas ora apa-apa.
Mula aku ngandhake wong tuwa kuwi olah rasa, olah sasmita kuwi mesti padha dipetung. Lah, gandeng bapakmu ki peranganing wong tuwa, mula pendak-pendak ana apa-apa ingkang ndak lakoni kuwi tak jumbuhake karo kahanan. Tak onceki, iki mengko arepe ana apa, iki mengko kedadiane kepiye kuwi tak gathuk-gathukke. Mula wong Jawa kuwi ora luput karo tembung otak-atik gathuk. Perkara luput ya wis ora apa-apa, ning nek bener mbok menawa lagi kebeneran. Oh nggih. Nah terus kula tak nyuwun prisa bapak niku ngimpi napa? Impenku kuwi klebu impen sing ana maknane. Impen kok wonten maknanipun. Gareng tuwa dhewe ora tau sinau. Sing jeneng impen ki titiyani gandayani puspa tajem utawa kacitra kasudarsana kadara dasih. Kuwi saben wong wis padha ngerti. Impen titiyani utawa kacitra kuwi wancine jam 09.00 nganti tekan jam 12 bengi. Kuwi ora wong ngimpi ning wong ketonto. Upamane kaya wong sing duwe pepinginan ning durung iso kelakon nganti kegawa ketonto jroning turu. Kuwi jenenge impen titiyani. Oh. Kaya ngono kuwi kaya truk sajake. Titiyani iki ketonto gong. Wah. Mulane aku tau turu digrujuk banyu bojoku. Mergane aku nyebut jeneng Sumini. Merga aku seneng rodeke ra kelakon itu dadi kegawa ngimpi. Ha ya kuwi. Kuwi jenenge titiyani ya, Pak? Titiyani. Pepinginan sing ora kelakon iki biasane sok kegawa. Ngono? Heeh tenan ya, tau siji digrujuk banyu, loro ditapuk sandal cangkemku. Ha iya. Aku kedaran karo sinden jenenge Orisa. Saiki wis ora meteng Netra. Ana wonge. Ya wis ben. Kuwi titiyane. Lah gandayane iki impen jam 12 nganti jam 2. Kuwi impene wong turu tegese wong turu ki nek ora ngimpi jam 12 tekaning jam 2. Kuwi tegese wong mau wis nglakoni mati suri. Lho iki lho ngelmu cethek ning jero. Ha iya, ayo dikedhok. Mati suri, Pak, mati suri. Lah, impen sing eneng maknane kuwi jam 2 nganti tekan jam 4 utawa gagat bangun esuk. Ujaring piyai Jawa, ujaring piyai sepuh. Wong sing seneng olah sasmita impen sing kaya ngono kuwi eneng maknane. Ning maknane kosok balen. Maknane kosok balen akeh sing ngandhake nek ngimpi omahe kobong kuwi bakal entuk rejeki sing akeh. Nek ngimpi omahe ketekan wong akeh kuwi mesti bakale upama percaya mesti bakal nandang dugita. Luwe-luwe wong mimpi dadi manten. Jarene lho kuwi cepak patine. Wong ngimpi ngitung dhuwit kuwi bakale lara utawa kenggonan penyakit. Ning yen ngimpi mati kuwi tegese dawa umure. Ngono kuwi sok diwolak-walik. Lah bapak ngimpi napa? Bapak ngimpi napa kula tak takon. Bapak ngimpi dadi manten to, Pak? Ha ta? Ayo ngaku wae. Mula saiki nglumpuke anak-anak iki cepat-cepat bapak arep ngekeki warisan. Gong wak jejeli tangan cangkemmu lho. Tak cokot. Iki mesti ngeyel kowe iki ora. Karo bapak kok le mentolomen muni ngono lho kowe. Ngimpi apa ya, Pak? Aku ki ngimpi kok ora kenyono-nyono. Lah kok aku kerawuan widodari. Ah, kena rabi meneh kowe. Kusike to, Gong, kusike. Heeh, kowe mesti seneng karo widodari. Bapak kok seneng karo widodari iki, bapak ki nuwun sewu. Yuswane wis semono. Gek widodari ki ayu-ayu kok. Mongko widodari mau nggawa wujuding kembang tukul saka kayewangan banjur ditandur eneng pelataran karang kadempel. Lah kok dadi ora kanthi kanyono-nyono. Kembang ingkang ditandur widodari mau tumuli kaya wujud cahya ingkang mubiar padhang ana ing karang kadempel. Nganti dadi hujate ingkang padha weruh
wekasan akeh para nalindra kang padha tekan Karang Kadempel klebu ndara-ndaramu Pandhawa ya kepengin ngempek marang Kamukten cahya ingkang tukul saka kembang ingkang tinancepake ning pelataraning padusunan Karang Kadempel. Dole mongko miturut petungane bapakmu iki dudu sasmita sing elek, iki dudu sasmita sing ora prayoga, ning iki sasmita sing apik, sasmita sing becik. Ketitik sawise aku ngimpi kaya mengkono mau, aku uga entuk sasmita. Sasmita napa, Pak? Ento dewa bakal matedhakake kanugrahan. Wondene kanugrahan mau ora ana liya ingkang kudu nampa ya mung bapakmu Semar. Waduh. Wahyu napa pripun? Iya, weh langgeleleng. Wahyu bakal tumedhak mrene kok. Wah, jan lanang apa wedok? Lho sih. Ngawur banget kowe kok. Wahyu. Wahyu iki lanang apa wedok aku takon. Wahyu iki kanugrahan. Wo Wahyu bojone Nugraha, udu. Wahyu kanugrahan ki tegese kae lho wis tau urung crita Wahyu Cakraningrat. Urung aku. Oh. Sing ngerteni Wahyu Cakra Suharto. Kuwi bakul sandangan. Wahyu Widayat. Ngerti urung? Urung aku. Nek Pak Widayat pemain ketoprak ngerti aku. Gawe Pak Widayat sing judulne Bu Marsida kae to. Udu kuwi. Terus Wahyu Makutha Rama. Blangkon dengkulmu mlocot kuwi. Kok iso blangkon? Makutha ya apa? Makutha kuwi ageman ning sirah. Rama bapak. Agemane bapak ning sirah ya apa? Blangkon. Ning kudu Wahyu blangkon. Wahyu Makutha Rama hasta brata ngono kae. Bapak ki arep entuk Wahyu model kaya ngono kuwi ning dayane apa, kekuatane apa bapak ora urung ngerti. Ngono to Pak critane. Ya Petruk anakku sing gagah tur sing pinter dhewe ya ming kowe. Matur suwun, Pak. Lah terus salajengipun Wahyu mau bakal tumedhak ning Karang Kadempel ndayani saking para raja Nerpati ingkang tak derekake. Ning syarate kok abot. Syarate napa, Pak? Syarat sing kudu tak lakoni, aku kudu nglumpukke pusaka 3 cacahe. Mongko pusaka mau ora pusaka baen-baen. Pusaka pepethinganing jagat ingkang kudu rawuh ning Karang Kadempel. Yen ora iso nglumpukke pusaka 3 mau ya ora bakal impen mau kababar dadi kasunyatan Panakawan. Ratune Ratu Tama Pati-pati lino Pranayaka Tyasraharja Panegare becik-becik Parandene tan dadi Kalyasing kala bendu malah bangkit mangkinan dotra rupita kang reribeti Sidemadaning pendaping Padukuhan Karang Dempel. Nalika semanten sami midhangetaken pandyanipun iki Lurah Semar Badranaya. Tinampi sangganing para warga sapadukuhan Karang Dempel. Ndadosaken tintrim madyaning Padukuhan Karang Dempel. Tambuh ingkang den penggalih sangganing para kawula. Wonten ingkang amitang-mitang pangandikaning Lurah Semar Badranaya, wonten ingkang nggadahi pengajap mugi gegayanipun Lurah Semar kasembadan. Ndadosaken tintrim madyaning Padukuhan Karang Dempel nalika semanten Lurah Semar Badranaya kemawon datan mubah, datan musik. Kasaru geger Jawi, apa to kang dadi darunane? Ora ana kawula ingkang mrengkang saking pranataning Padukuhan Kejawi namung rawuhipun lancur Pandhawa. Nengge putra para Pandhawa. Satring Drepsila Geni Bambang Wisanggeni Sumawana Bambang Antasena, Raden Gatotkaca, Raden Abimanyu, miwah Raden Hanantaraja dumrajak tanpa harapan karya kaget kang samya mulat. Gawe kaget. Niki rak
Penemban Durna to penemban. Kandhak mleguduk swalu gembol Semarante. Awela. Iya, aku Begawan Durna Semar. Apa kowe pangling karo aku? Mboten. Lah ya sawetara ora ketemu. Sing jeneng mripat tuwa niku rak kudu gagap-gagap to penemban. Loh, ya wis ora jeneng mokal wong dasare umurmu karo umurku ya wis tuwa tenan. Wilujeng penemban. Slamet tek aku Semar niring sambikala praptaku. Salam taklimku katur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi. Penemban bekti kula kunjuk. Nala gareng natampa pangestuku Tambanana. Lho nggih. Bekti kula kunjuk penemban. Oh, Petro Kancong bolong matampa pangestuku Tambanana. Lho nggih. Sanget anggen kawula dadosaken jimat. Bekti kula kunjuk penemban. Oh, Bagong iya. Pangestuku Tambanana ya, Bagong. Lho nggih. Sangat anggen kawula dadosaken jimat. Dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Eyang aku ngaturake bekti kunjuk. Lho, iki sapa iki? Aku wis anggeni, Eyang. Oh, wis anggeni ya putu. Pangestuku Tambanana ya wis anggeni. Tak gegem dadekake jimat. Slamet Mbah Kakung. Lho. Sapa iki? Aku Antasena. Oh, Antasena putuku kowe. Pangestune Simbah Tambanana ya, Nger. Ndak gegem dadekake jimat Eyang bekti kula kunjuk. Suarane kaya Gatotkaca iki. Kasinggihan mekaten. Pangestuku Tambanana ya tetuka. Kula pundi nggo jimat Eyang bekti kula kunjuk. Iki sapa? Kula pun Antarja. Wah iya Antarja. Pangestuku Tambanana ya Naga Baginda. Kula pundi nggo jimat paripin dayaning kasantosan Eyang bekti kula kunjuk. Oh iya. Anu sapa iki? Janaka. Sanes kula Abimanyu. Oh, Abimanyu putuku cah bagus. Pangestuku Tambanana ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat paripin dayaning kasantosan. Wah. Durna bapakku. Aku katurake bektiku katur. Lho, Werkudara ana suarane kok ora ana wujude. Werkudara pangestune Bapak Tambanana. Niki Bagong, Mbah. Oh, setan ki ora. Tak tingak-tinguki. Werkudara ora ana kok suarane ana. Wah, iya. Ya, Mbah. Aku aturake basaku kok suara gedhe banget suaramu kok, Gong. Coba balen ana, Gong. Wah, wedian. Kok iso gedhe, Gong? Mbah iki yaine gedhe dhewe, Tru. Mbah ora tak kapak-kapake lho. Ha iya. Kok iso gedhe dhewe aku iki gumun ya. Nuwun sewu penemban. Rawuh ndika enten apa wigatos? Lah kok janur gunung kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Oh, iki ngene ya Semar. Mrataku nang Karang Kadempel kuwi ora saka karepku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karang Kadempel ingkang wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya Semar. Kaget penggalihku duk nalika semana aku tinimbalan dening anak Prabu Ngastina. Lan aku diparingi dawuh yen to anak Prabu Ngastina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal ketiban kanugrahan. Wondene apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora dingendikake dening dewa ingkang paring sasmita kalawan anak Prabu Duryudana. Nanging mung diparingi dawuh yen to Ngastina kuwi bakal saya kuncara anjayeng bawana. Yen to linenggan dening Semar Badranaya ora ketang amung telung kedheping netra. Bebasane ora ketang amung sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Kuwi Ngastina bakal dadi negara ingkang kuncara jagat ingkang berbeken marang kumandange negara Ngastina. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan karo Begawan Durna ingkang wigati sawana ning Karang Kadempel. Dene wigatine kepengin boyong kelawan kowe Semar. Mula praptaning Begawan Durna ning Karang Kadempel iki kadhake sangganing para sata Kurawa ingkang wis jangkep gawa tandu jempana joli-jolan bakal binayang marang negara Ngastina. Ora ketang mung teleng kedheping paningal kowe rawuh ning negara Ngastina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngastina. Monggo anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bapak Durna, menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngastina, nyuwun menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun brana picis, nyuwun wujuding brana picis, hargya kencana jamrut hergeni dipun paringaken dhateng Semar Badranaya. Nyuwun pinten gerobak, pinten kereta, menawi perlu Karang Kadempel menika dipun guruki nganggo brana picis. Ngono ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula Semar
Prataku ning papan kene kuwi ibarate kaya dene dewaning kamulyan. Ingkang bakal menehi kamulyan marang kowe lantaran anak Prabu Duryudana. Kowe rawuh sedhela wae ning negara Ngastina, balimu uripmu bakal mubra-mubru, uripmu bakal mulya, uripmu bakal ora kekurangan apa wae. Malah ngendikane anak Prabu Duryudana nek Semar gelem ning negara Ngastina sak lawase bakal pinaringan pangkat nujum Paranpara ana ning Praja Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Omahmu ora bakal kaya ngene wujudane. Oh, Semar, kowe iki mesakake temen kok. Uripmu sarwa ngrekasa. Coba kowe ora ketemu aku pirang puluh taun. Mongko saka pewayanganku, kowe ora ketemu aku pirang-pirang taun kuwi bayang aku lho. Omahmu kuwi wis apik, omahmu kuwi wis becik. Ning kok panggah kaya ngene coba. Pendopo nek le pendopo, ning payone ana gendheng, ana seng, ana plastik. Apa kaya ngono kuwi wangun pendopo? Tur ing atase kowe iki abdi ning para Pandhawa lah kok iki rak lincak biyen kae ora ganti-ganti. Nganti dilemeki triplek barang. Uripmu kok kaya ora kepenak to Semar. Mula iki ana kalodhangan. Yen kowe gelem sowan nang negara Ngastina, apa kang dadi kekayaan bakal kasembadan. Nek perlu omah iki dimbrukke, kowe mbangun sing anyar. Bangun sing anyar. Prabaya ora saka kowe. Nanging saka negara Ngastina bakal dicukupi. Kowe pengen bangun omah wujud kaya ngapa? Omah sing kaya kepiye? Bakal kasembadan. Waton kowe gelem sowan nang negara Ngastina. Kowe kandha. Kowe njaluk sandangan cara kepiye? Kowe sesuweng ora mung suweng wujude lombok abang kaya ngene iki tok peng-pengke. Kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kupingmu. Ning mesti bakale kelakon. Mula kang saka kuwi Semar ayo ta. Aja nganti kowe mikir kaping pindho, aja nganti kowe metung-metung bola-bali. Iki kalau jangan kowe entuk kamukten. Kowe entuk kamukten. Nek yen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina. Oh, Semar. Anak Prabu Duryudana wis maring dawuh karo aku, bahwa Durna sagedhakan menika panjenengan boten saged boyong dhateng Semar Badranaya. Ginanipun menapa panjenengan kula sembah? Ginanipun menapa panjenengan dados pujangganing negari Ngastina? Ginanipun menapa panjenengan kula sembah-sembah minangka guru kula? Mboten wonten ginanipun. Menawi namung boyong Semar kemawon panjenengan boten saged ateges Durna menika namung pendhita ingkang boten wonten nyatanipun. Buktinipun kawon kaliyan Semar Badranaya. Mila tinimbangane aku ngosin bali marang negara Ngastina, paripaksa aku ngruda peksa karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tekan negara Ngastina, tak ruda paripaksa. Bangga bakal tak rampungi, budi bakal tak sembadani. Apa sing dadi karepmu bakal tak wujuti. Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh Semar. Mlebu omah kok cucul jarik katokan training ngono maksude piye? Ora ngerti aku nek nesu ngene iki to. Oh, mergo nek kebelet meng kari plotrok. Dengkulmu mlocot ora. Saya terus meneng saya terus tak mangsuli Durna. Oh iya, iya. Kok kaya ora kepenak omongane. Lha ora kepenak nggon ngendi? Kok arep jiat karo Semar, arep maksa karo Semar ya anggepe dhek iki nang kene iki apa? Ya bener nang negara Ngastina iki dhek iki pujangga. Nang Ngastina dhek iki wujude guru, gurune para Kurawa. Nang Ngastina dhek iki pendhita. Nek nang kene iki dhek iki daya, kudune ngurmati karo situan rumah. Ora daya kok dilangap-dilangap cangkeme kok kenek. Sak penake dhewe ora. Lho, iki ngapa Bagong kok ucul klambi, ngetoke tatoku. Waduh. Endi tatomu? Iki nang lengen iki. Ula kok gubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi ya. Apotek nggo tuku bios nggo bios. Cengelmu ki apa? Gong ora ngawur gong. Men aku emosi aku. Aku nganti bapak kok nganti ame dipameri brana picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat nek gelem duwe drana picis wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis krasa aku. Kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem, tentrem manyes. Arep 39 derajat. Ning kahanane dadi ayem, dadi sejuk. Kaya ana Esa.
Asik kok. Asik kualik ora. Heeh. Anggepe rumangsane apa? Neng barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat. Muntup-muntup ning ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok, ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik kok. Nek sandangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe. Jabamu putih, jeromu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa Mbak Anggep Semar ki blereng karo Brana Picis? Ha. Ngene Bagong kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku. Sing ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian sapa sing arep akeh budaya? Apa dianggap aku blereng karo derajat pangkat Brana Picis? Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe durung ngerti. Bungaing lahir karo bungaing batin ki mor misah. Ah ora ngerti ta manane. Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lahir, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahir iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ping celingak-celingu. Nek tanggaku mbrobos kene, nek tanggaku mlumpat tembok njukuki dhitku, anane mung suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane mung numpuk derajat pangkat, numpuk Brana Picis karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya, mangan sedina ping pindho tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep ajane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen Brana Picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa mbok anggap urip nang alam padang ki sing utama ki ming bondo donya. Ya ngono wae piye? Sabar go. Watuk ya aku ya ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita nggo idu ora. Padahal ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa. Itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan ya. Aku S8 e. Oh. S ki mung tekan 3, S3. Aku S8 kok. Apa kuwi? Sinten sumerep silit sapi lagi suwe. Pak Toto ndasmu lho kok. Kuwi mung ngomongane cah cilik-cilik kok nggo dagelan ora. Kula kelas kali kula keling. Kacuk kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangkan iki karo Brana Picis nang kene salah nggon kowe. Nek kene arep amer Brana Picis boyong karo Semar, anake ragil sing ora trima. Lho, ning ngono kowe wani karo Begawan Durna. Wah, lah ora tau ndelok wayang kok. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi karo sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kala mangsa aku ki wani. Kowe wis tau ngerti lakon Bagong Gugat durung? Dewae tau sak asik. Nek urung ngerti nanggap. Ora mung ngenteni aku crita, atuna aku. Apik kowe gayeng, dewae morat-marit tak sikat kabeh. Aku mung Durna.
Apa itu? Kecil macam mana? Oh sampean pamer nang kene nggawa Sata Kurawa. Ha keroyokan. Keroyokan. Sampeyan iso nyenggol Semar, boyong Semar tok peksa nang ngendi jenenge negara Ngastina. Nek gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Bagancana, sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene papane wong neter katiten. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis ijab kok metu jaba. Rugi. Oh, wis muhrim kok. Anggo ngapa dedet-dedet gong tantil dasmu lho kowe. Cangkem elek ora. Oh, mbok yo sing apik ngono. Iki ngapa sing ngajari ya kowe ya. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Nek ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ajar kuwi. Ditokke sanggon-gon kuwi. Ora yo ngregeti to. Oh, ora. Ayo, metu Jawa, metu Jawa, tututi. Oh, lakon makan. Pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira delok polahe Bagong iso guyu dhewe dunekke demit ya. Lho kirik. Ngapa ya, Pak? Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu kene mau piye? Lho, melindungi Bapak. Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Agene ana jagung mbok ditokke, Mir. Ora, kok cah goblok ora. Jagung bakarane iki apa kuwi paribahasa, tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh Durna apa piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Meng Durna kok pancen aku niat kepengin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho Le. Ora wedi aku. Lah terus kowe arep kowe sing ngetok ndelke sapa? Ha iki ngapa iki doteng pendelik iki? Wo, setan iki ora. Mulane kok kendeli ra jamak-jamak. Nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus gleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Ketok nek Bagong kendel. Ora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Mangke tak aku ditonton wong semene kok wah Bagong gleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, mbuh. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong. Batur sampeyan wis goleke gawean. Nyuwun ngapunten nggih, Den, ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kurawa tak tandangane. Wah, krungu ta kowe. Niki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe rasa melu-melu Kurawa tak tandangane. Ndara Gatot Kaca pancen jos. Bagong rasa melu-melu tak tandangane Bagong. Wah, Ndara Antarja nyos. Mengko kowe lingguhan karo aku, Bagong. Piye, Gong? Iki ra patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mung paitan bokong lho. Paitan bokong piye? Lungguhan iki ra mung paitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku ki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Mong Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kurawa 100 ki rasa dadak nganggo Kakang Garaca, rasa dadak nganggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara kok. Ya, Kang. Mbuh. Kok mbuh apa? Mbok sing sopan iki.
Aku arep dikaya ngene iki ya anak satriya, anake bapaku kudu tok bambung-bambungke. Oh, senengane ora kurang ngajar karo kakangne kok Bambung Antasena. Sing bener iku Kocluk Antasena. Tendhangi raine. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesempyoke ngaradan kawula kula pengamuke Kurawa sing didhawuhke Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangka Karang Kadempel njaluk pamit joge njaluk pamit Siwa Semar tansah marmaring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumasa ping rasa jati ora kaya sangganing para Satakura ingkang sampun ambit timbanipun Begawan Durna miwah sangganing para putra Pandhawa ayun-ayun sakjawining rangka padukaning Karang Kadempel. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ranggana magawe gelar Irawang wah mula Panakawan padha ngembela sirahe gleleng pacake. Dlangap-dlangap ucapi kemewat kaya ngregem jimat kaya gelar Resi Abang. Jebul didombani karo Antasena, Pakdhe Surtayu pancen kepara nyata. Aku minangka dadi wakiling anak-anake kakene Semar. Sing kakene Semar ora kersa diboyong marang negara Ngastina, mula pepundhen Kurawa ora usah dadak meksa. Aja jiat gedene gawe geger Karang Kadempel. Nek nganti wani gawe rusak kanan Karang Kadempel aja nglakon dosa. Antasena sing ora trima. Tantrimane Antasena aku ingkang sago gawe srana mbubarake para Sata Kurawa. Lho. Bayi wingi sore wani nantang karo wong tuwa apa abamu? Ora iso mboyong Semar. Luwung boyo tak tekati mbesmi marang Karang Kadempel. Luwe-luwe karep mbesmi marang Karang Kadempel. Kawula Karang Kadempel sing ora ngerti kenthang iki muling lakon pojok plereting kahanan bakal kasempyoki ngaradan Pakdhe Surtayu kundur ora yen aku ora gelem bali aja takon dosa aku yang balekake marang Pakdhe Surtayu pecah dadamu gletho siramu Pakdhe Surtayu ayo
Godhok pecah sirahmu. Waduh, kleru len jupuk aku. Tak kira nek glugu garek Kartomarma hancur. Wah, pinter kowe nggih. Kurawa Semantri ajeng kula ceblokke kabeh. Tak ceblokke maksude kula dudutane saka njero bumi. Iso wae. Saken apa? Iso. Ngamot ambekan. Wis, pun. Meneng wae yo. Nggih. Ngamot ambekan sing tenanan, ngamot ambekan kok omong. Wis, meleko. Wah, sampean nang pundi, Den? Aku ning awakmu. Terus men ketok kowe temandang karya kowe tak njingi. Oh, terus kowe ngopo-ngopo iso perang menangan, tamani tumbak ora apa-apa. Tamani godo ora apa-apa. Yen lumrah kowe arep ambles bumi ya iso. Carane ngampet ambegan terus batinmu nyuwun ambles bumi. Bathukmu templekno lemah engko ora bablas. Bablas sak nyawane. Ora. Iki serius lho, iki ora guyon lho. Iya, ora guyon. Cobane ora. Piye kok ora wani? Engko nek gaman ngapusi kula semenang tenanan. Oh piye? Wah, gleleng iki. Kene ora tau brabrek Kurawa ora bakal rampung kan. Bagong iki Satama lho ora basa karo aku. Basa ngapa? Kowe rene arep gawe geger kok dadak tak basani. Jaluk Semar Badranaya. Bapakmu kok rene. Tendangane ora. Pendhita macam apa kuwi? Pendhita marmeksa karo Semar Badranaya. Ora usah nyumbari karo wong tuaku. Satama Keduga glindhingke sirahmu. Piye? Satama Keduga glindhingke sirahmu. Biyen Bagong wong ora-oranmu. Saiki urung karuan. Kowe iso ngalahke Bagong, bumi langit tangkep pecah sirahmu. Pangkal tayone legane atiku. Omeng tanganmu. Ayo, nya. Wih,
Edian. Ora edan iki serius iki. Modar kowe, modar apa? Ya, leno pangedam wak cacake Kalonjana. Lho. Nggo ngopo? Nggo makane kowe. Wah, setan. Aja pamer. Ketiban tumbak, Endi tumbakmu? urung dijumpuke. Tiban tumbak jebol dadamu. Nganti iso gawe mbledos. Wetengku. Bumi langit tangkep. Ayo, ungalno dadamu. Nya. Wedan mletik metu genine. Kandhane mula aku ora nggawa rek. Kowe ngapain nang ngene, Reng? Ora apa-apa ndelok kowe. Hati-hati ngundak kena pegaman, nganti kowe kena gaman tak nyemelangi to. Aku nek perang biasa tak tambi omong-omongan ngene iki ora. Asale canggleleng kok ya. Terus barang nanti kok nganti ana apa-apa dipenake mah. Edian ki menungso apa iki? Menungso apa? Wis ora apa-apa to, diamu dadi kono mati ya. Kok ngleleng kowe, Wer? Tumbak ditutukke cengel kok tang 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 tang. Cah ampuk. Ora usah gumun. Butuh tela ora? Oh, butuh tela ngapa? Golekke. Gang. Wedian. Gang. Ora usah wedi, aku ki ora apa-apa. Santai wae to. Tak goleke mayit wedok apa? Mah. Mayit kok wedok. Wah, bocah kok glelenge ra jamak-jamak. Ono apa lho Kareng? Bagong. Bagong apa? Bagong kok iso ambles bumi? Ora sanggumun mergo dinjingi karo adiku. Adi sampean Dimas Antasena. ora setan iki. Mbok kula dinjingi ta? Piye? Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. Iso wae. Arep kok pamer kaya Bagong. Nggih, ngosak asik Kurawa. Merem kok malah mlirik. Niki kira ya. Oh. Karo wong tuwa kok. Merem. Lho, merem. Ngamet-ambekan. Wis melek. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane? Mabura. Carane? Sikiling gedruk lemah ping 3. Niki enten kampase mboten niki. Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa? Batinmu muni mandek. Gleleng saiki. Wah, sapa kae sing etok? Durma Gati Timbres Dasmu. Oh, biar. Wah, gleleng tenan. Padake sembecengan. Kok aleman reng. Le tuku gas nendi? Gas matamu ora. Iki lho delok iki lho. Iki aku iso nek di atas tanah iki tuh bisa lho. Mumpul sithik kok. Wah. Golek kolah ra ono gendenge. Areng apa? Nginjen kaya. Sempatan nih. Weh lah Bagong ngampuh gareng ngampuh. Kula digawe kaya ngene. Digawe piye? Gawe kaya gareng kali Bagong. Aku iso aku pengen ambles bumi, mongko ambles bumi wis dinggoni Bagong. Mengko Bagong tak jake gelut ning jero bumi. Merem. Kula iso kaya sampean iso nyembur kaya ula to? Iso. Wonten iso Mati wonge, mati. wah niku wis apik. Merem ngamet-ambekan. Aja endo. Nek arep dingslupi aja endo.
Kene ora tau endro. Kene manane ming pasrah kok endro. Sampeyan iku sing selak kesusur. Wis. Wah, ayo. Ora usah semelang, Petruk. Aku ki putune Diwaning Ula. Nggih. Kowe narep nang ndi iso, ning banyu ya iso, merambat uwit ya iso. Kapokmu kapan? Semangkean. Ayo Kurawa gelem bubar apa ora? Ora gelem bubar, ajar anak-anak Semar legane. Kon Iblis? Kon Iblis apa piye? Mutiar. Oh, kapokmu kapan kowe? Kowe ngapa ya, Tru? Oh, kowe iki senengane cah kurang ajar. Gong, napa iki kilene nandur iki tenanan. Kok ambles bumi nggawa kantong gandum. Telone wong tok pedhiki tok wadahi iki piye? Engko nek panen nek jebol rak wis ra ono telane to. Kowe engko tak kei to. Wah, kok nek carane ngono kuwi gah aku. Wah, gah Gong. Aja balekke Gong. Wis kowe ra sampe melu. Santai wae to, kowe ra sampe melu. Pokoke butuhe kowe engko tak kei. Jeneng aku rawan iki. Gong wae wae. Oh, wah kandhane kaya do gelut nang bumi sing weruh ya sapa? Wayang kok ming animasi. Waduh, iki piye aku dipendem sak dodo iki. Apamu kapan kowe? Balikke, Gong. Balikke ora semangken ora. Ayo. Patih sengkune ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung gawa para sata Kurawa. Wow, konangan gareng timblis saka ndir Gantara. Solare entek apa ya iki? Kok wis ora gelem banter ya? Kabulatore reget iki ya. Suara-suarane mak blok. Man. Piye? Diceblokke sak dodo, Man. Ceblokke karo sapa? Wah, sampeyan nek ngerti gila. Bagong ambles bumi, Petruk ambles bumi, Gareng mapur. Medeni, Man. Bagong ki ambles bumi. Nggih. Iki nek hati iso diceblok. Anggere ana mak sendul kudu mencolot. Nek ora mencolot iso diceblok karo Bagong. Ngatur-atur wae ngatur-atur ya tak jinjing ya. Olo. Wah. Mendadak Bagong keceron iki lene blok iki. Ning kene nancemke mempeng banget iki. Didudut kok angel, Man. Mbok coba didoni. Aduh. Lega aku. Sampeyan ki wong tuwa to? Ngerti tandur lagi diceblokke kok dijeboli. Mbok nek tukul njaluk. Antel mencelat. Sembetengan. Mlayu wae. Selak diceblokke meneh. Waduh meng katot-katoke sak.
demit. Gege karepe dhewe. Patih kok kathoke ditarik. Untung lobok. Dadi ora sak wonge. Balekke Gong. Moh. Ukuran 3-4. Ah iya. Nek kowe lemu ya ora sedeng. Ayo tak bedah. Santai wae sambung kain liyane. Kardinal. Waduh. Kardinale kok mempengi ra jamak-jamak ora. Wah lho, keterangane katut sak kathoke jero. Ah iya. Sengkune iki pate kok kathoke jero rendan. Rendan piye? Kaya saringan tahu lho. Kok nyanyi dangdut ya mbok ora ngerti ora. Semengane werna-werna. Ora dibantu karo ndara-ndara Kurawa mesti sing nang kene ya mesti. Nek ya paling berpartisipasi meng aku. Lho. Ha iya ta, uga Dursasana tak ajar timblis. Heeh. Wah seneng aku. Aku ora arep matur ndara Garukaca nek wis rampung masalah ben nang kene terus. Lho. Nang kono terus piye? Maksude ben nang awakku terus. Dadi aku iso mabur tekan ndi-ndi ora kok mung tekan mok semene tok. Nggih to isih kowe gleleng lho nek mabur. Apa terus? Oh. Sikilmu kaya ora tekle. Tanganmu kaya ora sikilmu ora kaya becik, tanganmu ora kaya tekle, mripatmu kaya ora kira nek mabur. Kok karang yo gleleng tenan kaya aku iki. Piye? Rusak kok terus pisan. Kabulatore jepluk. Oh iya. Sing duwe abur-aburan wis minggat. Mula aja sok mamer. Ya. Kowe ora iso mabur, aku tontonan tetep iso. Piye, Gong? Sing iso ambles ya wis metu kok, Truk, mbok ya wis. Ha iya. Agak lu bapak malah tindak mrene. Ayo engko bapak arepe wis sing diutus sapa ra ndara-ndara ki samakta ing gati sawika ing diri, Truk. Koten prayitna semuriris eka balik ditiyane gandayane tresanya purnama sasi matur nuwun nggih Den pun damel padhang kanan karang kadempel Ndara Antasena
Kula tak nagih kesaguhan sampeyan. Aku mangkat karo adike Wisanggeni, kek ora usah kuwatir. Ndara Gatotkaca kula nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal karo Abimanyu, aja kuwatir, Siwana Yantaka. Ndara Antarja kula ya nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal nadyan ijen sowan Womandura. Ngestu padha dawing Siwana Yantaka. Muga-muga sami lebda ing karya. Mboten manggihan setunggal menapa kelakon panjangkanipun ingkang ngabdipun Semar. Aku budal dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki ya kek bareng karo Wisanggeni. Ingkang atos-atos nggih ndara-ndara kula mugi-mugi saged kasembadan. Risang morbeng rat ing sahananing engkang kanang sing tasih mawe buka sawagung maring dalan iwan kanang mamujeng ngori cenayakeng ret ya jagat mangistung karo wayah bener jagat gawe kaget iki kaya ora pangling soane Atmat Jakunder Sila Geni Wisanggeni padha kanthi raja sapraptamu kulup tansah pinanganing ngawidadan niring sambi kalawa praptaku ana ing Dwarawati kemaring ngaturake sembah sumenging pangabekti kunjuk ngersaning Prabu Dwaraka nyaya kulup ndak tampa ora liwat pangestu ning wakmu ing Dwarawati tampan ana
ndak gegem dadiake jimat. Anak lanang Antasena padha rareja sak praptam munggir. Pangestune Pakdi wilujeng sowanku Pakdi. Aku ngaturke sembah kunjuk ya Pakdi. Ya kula Antasena ndak tampa. Pangestune wong tuwa tampan ana ndak gegem dadiake jimat. Anggir bisa geni. Katuran karaharjan rawuhipun nggih. Paman Setyaki slamet tekaku ngaturke bektiku kunjuk ya Paman. Kula tampi dawa sami-sami. Anggir Antasena wilujeng rawuhipun Mak Cilik garpa ruji slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku katur ya Mak Cilik. Kula tampi dawa sami-sami. Raden kekalih dipun sengejaken anggenipun lenggah. Siwa mati Udawa iya. Kaya ora kepenak praptaku wa. Pakdi Pati Udawa iya. Kaya ora kepenak sowanku ning negara Ndarawati Pakdi. Wis anggeni. Siwa Ndarawati ana dawuh. Sumengko pengawak Bojran Damar Sasi Gita namung wigati. Sengkan-sengkan sowanmu ing datan pepoyan. Ana wigati apa kulub mara gage matur marang wakmu Ndarawati. Setemene ngene wae. Sowan kursane Prabu Ndarawati mau ora liya saka keparenging Kakang utawa Siwa Badranaya. Ing nalika semana aku budal saka ing Dresala Geni sowan marang ngersaning Kakek Semar. Apa to sababe dene aku sowan marang ngersaning Kakek Semar? Sabab aku mituruti parampitaning dewa lumantar pasumpenan ing wis dak tampa. Mula ora aneh yen to dina samengko mbuh bener mbuh luput, mbuh cocok mbuh ora. Yen to karang kadempel utamaning kakekne Badranaya bakal antuk kanugrahaning dewa. Wong dene kanugrahan mau bakal dayane bakal dirasakake mring sagung para kawula sak negara Ngamarta. Munggah ing para putra munggah meneh para pepunden Pandhawa. Ya mung nalika semana ngendikaning kakekne Semar, nggone bakal kedurungan wahyu mau ora bakal kelakon lamun ora ana pambiyantuning Siwa Ndarawati. Ora ana pambiyantuning wakmu Ndarawati tegese piye nggih? Merga syarat sroning ngendikake dening kakekne Semar bakal kelakon penjangane gering bayu wahyu mapan ana ing Karang Kadempel. Lamun Karang Kadempel tinunggon pusaka 3, 1 Pustaka Jamus Lima Sada, angka 2 Sekar Wijaya Kesuma, angka 4 Pusaka Kyai Nenggala. Katelune kudu mapan ana negara utawa ning Karang Kadempel. Mula tumuli aku semago lawan kakekne Badranaya, aku ingkang nyuwun ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma ngersaning Kanjeng Wah Ndarawati. Mula wa sowan kowe iki malih-malih apa? Tanana kejaba mung mbok menawa ana mulunging penggaling Prabu Ndarawati dina samengko Sekar Wijaya Kesuma bakal ndak suwun ndak boyong marang Karang Kadempel wa Ndarawati. Kresna sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitir kang mitraning astawaning asta. Jagat wasaning Bathara Wayah-Para jagat wis anggeni. Aku ngrumangsani Tanata Ndarawati kuwi ora ketang sithik tau nampa pangudanging Kakang Semar. Tau tate nampa dimong dening Kakang Badranaya. Nanging mbok yo aja banget-banget nggone ngasorake marang derajating Nata Ndarawati. Ing atase pusaka ing winastan Sekar Wijaya Kesuma kuwi pusaka kadewatan. Ora ana wong liya ingkang dionangake ngasta kejaba mung Nata Ndarawati lah kok dadi Kakang Semar. Mong kepengin gayuh kanugrahan wae lah kok dadak nganggo syarat srana wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Lah gek utusan marang nom-noman kaya kowe lan Antasena. Ya to yen pancen mengko aku maringake pusaka mau bakal mbok aturake marang Kakang Badranaya nanging jiwaning muda kuwi laduk wani kurang keduga. Yen to nganti tok gunake bab ingkang ora prayoga apa ora jeneng kapitunan. Mula bab perkara iki aja kok enak sarta aja mbok anggap gampang. Nggone Purwa bakal maringake Sekar Wijaya Kesuma iki bakal akeh pitunganing nata ing Ndarawati. Mula sing gedhe pangapura ya wis anggeni. Yen sira sowan ana ing negara Ndarawati bakal nyuwun ngampil senjata wujuding Sekar Wijaya Kesuma, aku ora ngeparengake. Mula kowe bali marang ngersaning Kakang Semar. Matur ingkang terwaca marang Kakang Badranaya yen Sekar Wijaya Kesuma ora bakal sowan marang Karang Kadempel wis anggeni.
Antasena. Oh, Padi. Lah kok dadi banjur sumanonong suman menyaket kalawan Makming Ndrawati. Blokasuta blakotang terus terang sing rembugan wis anggeni nek ana ribete lelakon iki sing tanggung jawab Antasena. Sirmu piye lah kok dadi kaya sugal ucapmu marang Makming Ndrawati? Ming Pakde gelem maringake Sekar Jagasuma apa ora? Lho. Yen aku gelem maringake Ndrawati tentrem. Yen aku ora gelem maringake Sekar Jagasuma, apa kelakon dosa Antasena ngamuk ana negara Ndrawati, Siwa Ndrawati. Setyaki. Sirama nganggo tirtaning kesabaran aja kaya ngono Setyaki, Kanjengipun. Bocah nom dumeh ndugal kuwarisan. Dumeh ndugal kuwarisan nom-noman ora nganggo petung, ora nganggo tata krama sakabinake dhewe. Nggih. Sampeyan nyumbari ajeng gawe geger negara Ndrawati. Nek ora krungu Senopati Ndrawati mboten napa-napa. Nek krungu Senopati Ndrawati niki dadi tanggung jawabe Satru Garba Ruji ingkang paman pun Setyaki. Menawi angger Antasena badhe damel geger negari Ndrawati, krana Kanjeng Koko Prabu mboten maringaken Sekar Jagasuma. Ajangipun mboten wonten ing pundi-pundi namung wonten dadanipun Senopati Ndrawati. Metu njaba le tak jajale kaya ngapa kekuatan malih jeneng. Lah ya wong jeneng bocah nom mula pendak-pendak kagol kogelan atine mesti tanpa nganggo pitung sing dawa. Tanpa digelar lan digulung Udawa. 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 Lah kok dadi kaya ngono lho, Patih kok nganggo tata krama. Lho, untune malah gathuk barang. Patih kok untune kerot. Udawa wonten timbalan. Lah rak ngono to, senengane ya nyuwun pangapunten sinuwun. Tatanen para kawula aja nganti kasempyok ing ngaradan. Aku ing bakal misah ing padha kejegan kula semanggahaken. Setyaki leren aja kaya bocah cilik Dimas Garba Ruji. Bapak keparanggul mungking ayuda kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar kebabaknya mungking alogo Gir kula menika tiyang sepuh mesinipun kula mboten badhe ngladosi dhateng jengandika Anggir Antasena. Lek wis ora sandadakaken gunung tanpa guna. Majile wis nampa penantange anakmu Antasena saiki didajal. Nek pancen sampeyan majlis iso ngalahke Antasena, aku mundur karo Wisanggeni ora sida nyuwun Sekar Jagasuma. Ning kok sok baline. Nek aku iso ngasurake majlis Garba Ruji, Siwa Ndrawati kudu maringake Sekar Jagasuma. Nggih. Kula menika nate bandha kaliyan ingkang Rama. Kula mboten kawon. Nadyan nuwun sewu dipun mestani kawon ning kula mboten trima. Ati kula tetep mestani menawi kula dereng kawon. Apa meneh namung atmajanipun anake kaya sampeyan rasah ngatoske banyu ngempukke watu. Ayo dijajal Lik, nang kene kaya apa aku sing kalah jroning Bhatayuda. Monggo kula ladosi. Ning aku njaluk ngapura lho nek aku neranyak karo Makjik Garba Ruji.
aja endok kowe. Gerang-gerang kok gelut kok kaya cacilik menguleng-ulengan gelut ki ya jotosan ayo padha-padha ampuhe ngene iki kok Dik Majelis Setyaki tak jotos ya ora apa-apa aku dijotos Majelis Setyaki ya ming kaya dicokot semut kula dipun jotos Anggira Antasena namung kadosipun cocok kidung aku dijotos Majelis Setyaki kaya ming didumuk kula dipun jotos Anggira Antasena kaya dipijeti prawan aku dijotos Majelis Setyaki ya dipijeti rondo. Lho. Iki kok tekan wong wedok-wedok ki ngopo to? Ampuh kabeh, wis to ampuh kabeh. Setyaki ya digdaya, Antasena ya ampuh. Ning tetep aku ngamuk nek pancen Siwa Ndarawati ora maringake Sekar Jayakusuma. Antasena piye? Upama tak gondeli mesti kowe bakal gawe kekir negara Ndarawati. Kang mangkono ora bakal prayoga dadiane. Heeh. Nek nganti mengko bapakmu krungu malah ora karu-karuan to mestine ngono Sekar Jayakusuma tenan ana tenane Pakde iya tenan gawanan ning Karang Kadempel ning aku bakal marep ning Karang Kadempel uga mengko nganti pusaka iki digawe bab sing ora prayoga marang Kakang Semar Badranaya aku ora nrimake lho Antasena ora ming Pakde aku ya ora nrimake mula tampan ana mangkato ning Karang Kadempel ya matur nuwun bisa nggeni nendi mengko wis anggere bakal sumusul marang kowe nggih ya